pamundutan petis manis saking Pandarino. Petis manis popo tepuk saopomo kantor mundhen kula Pandhalang Karasa
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kandapa Gus? Kus ora njaluk lagu anu maringi rezeki tok matur nuwun. Bu Angel nggih. Janeman mawon. Gus diparingi Gus. Nggih. Salim rin salim. Nggih salim. Salim rin. Mangga nggih, Bos. Nggih mangga salim rin kali sinden kula, Bos. Nggih, matur nuwun. Kali nyangoni nggih. Nggih. Kaya Diparingi matur suwun, Mbak Gus. matur suwun Bu Angel parusikin Bos Sarti. Wis ditonton tesi diparingi yatra. Nah, Jan. Main-main dadi sinden. Yang nggih Mas Dasare sing nonton pirang-pirang tur dasare terang. Leres. Alhamdulillah. Donga dina ya Gus. Nggih mangga. Moga-moga acara sing kaya iki bisa lestari widada kali saka sambika lagi jane karo nggo mrengeti hari kemerdekaan lho Gus. Niki acara niki. niki. Wong nang bulan Agustus ora uman. Bulan apa ke Gus? Oktober. Oktober jane Agustusane nang Oktober ya ora apa-apa lho. Ya ora apa-apa. Gelem bae mbok sindene. Gelem banget. Lagi mau jane cita-citane pepunden gula suwargi Bapak Agus Priyantoro sing baru meninggal dunia kemarin tanggal 17 September. Jajal Gus ora ketang 5 menit wong semene dongakna Al-Fatihah kabeh nggih. Mugi-mugi lantaran beliau ingkang sampun kondring alam kasih dan jati saged dipun tampi wonten suargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Mangga Al-Fatihah. Amin. Mangga Gus. Mangga. Sing rawuh saing pundi mawon? Kata niki. Antarane Buka polsek ngiresi nenggani. genging panuwun Bu. Nggih lan ugi menika Pak Kadus saking Kedung Benda. Oke. Nggih sing badhe duet kali Mbak Wiwin mangke ngojarine. Duet apa lagune ya? Lagune Umpomo. Umpomo. Nggih. Sliramu sekar Melati. aku kumbang Nyidam hitam sari. sari. Ya. Janes nggih. Umpomo lagune Pak Muhid. Sedurunge tulung yang dewacana ki ya. Siap nggih. Pegawean Bu. Mas Dalang Immanuel. Ayo diundang pacare Gus. Kok disit lah. Nggih. Ayo Pak Kuswari ninggal katresnan nggih, matur nuwun nggih Pak. Salim rin Salim nggih. tengos pender. Mboten. Dan gili salim medeni banget kok. Salim kan menjalin silaturahmi. Iya, mempererat tali persaudaraan. Contohnya kan lebaran kok. Nggih, pur-puran. Ya iya. Dewaca Mbak Gus. Nggih. Niki saking Bapak Kadus Kedung Benda ngersakna lagune wonten Umpomo kali ayang-ayang duet kali Mbak Wiwin. Siap. Pak Ratno Bawormania ngersakna Randa Sinden. Mbah Parmin Bocang Gunung, Mas Triwaluyo Puspitanala. Gaul. Pak Kuswari ninggal katresnan. Ugi Pak Rawus kali Pak Karsum putra manunggal. Ngersakna lagune wonten Apa maning? Udang Kuning. Menika nggih sampun maringi gethuk matur nuwun. Gethuk. Gethuk. Niki ten sedaya sinden Pak Dalang nggih ugi mangke niki. Nggih. Bos Sartin ngersakna tole-tole, Pak Parto Pawalomas Padang Bulan, Pak Dino Pelumutan Pudang Kuning.
Mbak Sri Bania ngersakna lagune wonten kerinduan. Salamipun kagem Mas Kasno Anziro, Mbak Sami Yustina, Kang Raban bae, Pak Budi, Pak Narto bae, Mbak Satiran Raska, Pak Paino Juragan Wedhus ngersakna lagune Bakul Kopi Wayang. Nggih. Assalamualaikum Ki Dalang Eko Suwaryo. Nggih, waalaikumsalam. Rombongan Gareng Gaul hadir dari Kebanaran Pringtali, minta lagu Bojo Loro dari Bapak Darimin Supir. Matur nuwun. Darimin Tansaku. Kon iki sanes mbok penggemar maksudnya. Dilalap pas sami asmane. Pas kepriwe lho? Pas njlebut lorite iki. Maksudnya asmane Pak Darimin Supir nih. Iya. Sugeng dalu Pak Eko. Nggih. Saking Bawor Mania Pak Sumarno Usaha Tani Kalilandak. Nggih. Nih, lagune Jarum-jarum matur nuwun. Sampun mangga sing pundi riyin sing nyekar. Diurut Nggih, sinten? Kanaring Sikus. Aduh. Nembange apa ngono, Gus? Nembangi sing saged bulan. Padang bulan Oh nggih. Pak nang Parto. pesisir Banyuwangi. Iya. Padang bulan Iya. pesisir Banyuwangi. Iya. Kinclong. Iya. Temenan. Ya temenan dah. Ayo terus main baropet ya, Mbok. Garane kaya kaca. Iya. Kinclong. Iya. Segarane kaya kaca. Iya. Terus Kinclong. Ini kinclong bae. Pancasila kanthi dasare negara. amin. Nah, nggih. Apik ya. Gonge ngantos ning gonge. Padang bulan. Iya jajal. Ya. Bulan nembang nggih. Iya, calunge. Beres. Pak Parto persiapan iki. Maksudnya beksa. Sepinten? Padang bulan. Padang bulan neng pesisir Banyuwangi. Padang bulan. Padang bulan neng pesisir Banyuwangi. Kinclong. Kinclong sekarang Salin gri. koyo kaca. Kinclong. Kinclong sekarang koyo kaca. Pantang maton bebarengan suko-suko. Eling Eli. sing padha elingo. Pada eli. Sing padha elingo. Perjuangane patang puluh dino. Perjuangane. Perjuangane Yanti yo hadir. rakyat Indonesia. Rusikin. Pada bulan neng pesisir Banyuwangi.
pocong kinclong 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 sekarane koyo pocong lanang wadon bebarengan supo-supo eling sing padha eling perjuangane rakyat Indonesia iya perjuangane sungguh ada dasar Pancasila Bhinneka Tunggal Ika najan berbeda-beda tetapi tetap satu. Nggih, matur nuwun Pak Parto. Lagu ning semune ya apik ya Mbak Gus. Nggih leres jumbo. Nyata-nyata ora mung lagu dolanan ning iki ana werdine kanggo ngelingake kelolaan panjenengan dimen eling karo negara kita. Leres. Mari kita jaga persatuan dan kesatuan. Ada dasar Pancasila. Nggih. Sak menika kantun giliranipun Mbak Kenti Wulandari. Mangga niki. Kenti Wulandari laturi nembange ninggal katresnan ya. Digawe jaipongan bae Kang Bawor jojok inyong. Ganti anggar jaipongan pas. Dedege ya meringin sungsang. Napa? Meringin sungsang. Sinapa? Wis pokoke meringin sungsang. Apa ya nyong? Payudarane nyengkiri gading sakembaran. Wanggingane nawon kemit. Kempol bunder tan yaya binubut. Kayunge Kayonge jan. ya ngergen pamane nyandra kaya kowe ya anu kaya-kayane anu anane wayang kowe tok. Nggih niki pujian kita si lenggani. Yang nggih. Ada sangat niki kasih. Mas Betor benenggani. Saking Kebumen nggih. Nggih kali Mas Jan Iman. tutup ya. Datang Pas Pak Sunarso nikang ngirawu. Pak Sunarso. Nggih MC nggih dalang. Sunarti jare. Mas Sunardi kirawu. Marah jere waum gawak natremos. Oh. Main. Dadi ya tuku kopi yo karo gawak natremos. Ya main sing kaya gue. Nah. Rukun jenenge. Iku jenenge kaya Mimi lan Mintuna. Nah, betul. Biasa bae Lili Anjas kon biasa bae. Siapa? Lili Anjas kon biasa. Arep ngebekku masuk. Lili Anjas. Oh Lilik Anjas. Biasa bae Lili. Lilik Lili Anjas. kan karo sing tos brusut. Lilik kenong apa? Ora gelem liak ngene kae nglingak. Ngodhong ngene Lili. Ansen lik, asal lik. Deleng kenti ki Li. Yo. Mati karena tremose gantian. Ya iya. Gawak natremos kenti kowe. Ya utulah ya bakul kopine lawas tremosku. Tremosmu be main. Gede antep tiba der. Lucune. Tutup ireng. Jare sapa lah, kaya wis liliki. Jangan ora dikumbah. Tutup ya putih lah, wong tremos gembok ge. Guyu nang Desi kan. Ki tremos mbok. Ngomong iki. Desi wek anyong iki tutupe Mbak Ayu Kenti. Ora ge, deleng. Ki tremos mbok. Ana ireng-irenge kowe. Ya ora nana lah. Oh iya ya. Saru ireng-ireng. Ya Bu, saru ya Bu. Ya ora kaya kowe bebas. Ya kesu lah. Ya Bu, ya Bu. Ini ya bener kayak ibune katak Bu. Iya Bu.
Lah kon kepriwe lah wong Banyumas ya kudune ngapak mbok ora ngapak yang penak. Kayak Mas Pawor. Persis kayak gerlimbuk kayak ganti. Ya po ya. Main ya po. Oh ya main jelas. Remosku kan ora ireng ya po. Ya pancen ora lah. Kayak gue bekes. Siapa sing kesu lah? Aja tersinggungan kan. Wong diomong ireng lah, ya yang bebaya kesu lah. Udah kan. Padahal kan Wong nyong yang tahu beruh yau. kayak ngono Rika ora ireng lah. Oh. Terus sama Dani. Tremosku abang. Jare sapa? Ping nang omah. Jerone. Ya tetep. Jerone. Ya tetep ping. Halo ora bae lah. Yang Ya wis nyong sing salah. yang Ngapura asem ya. yang Ken. gawa tremo sesuk. Ya aja kesuken loh. Ora lah. Nembang beken. Tinggal katresnan Ken. Nggih. Kok ngomongna tremo saya putih. Nah, itu wes. Masa tremo sirep. Mangga pares derek sing ajeng nyuwun tremo sekenti mangga. Tremo sing. Pencetan maning. Dan Pencetan. oh iya iya. Lah iya tremo sing pencetan ya, Bu. Kan enten. Pejan dhuwur mandur ngisor. Iya, emang iya bener. Di pejan Apa, dhuwur, di pejan dhuwur mandur. Ya emang mengisar masa mengduwur lah kepriwe sih. Apa? Iya, kerane ya loro. Lucu ya Gus. Iya lah. Ganti lucu ya Gus. Makin Lucu-lucu patok. pinter ngelawak yuk. Ninggal katresnan digawe sing nyemek-nyemek.
salam hormat. Sampeyan monggo. Adit Sukomulyo Teguh Prastyo. Pangat Adi. Marwoto Suti. Sekar Arum. Halo-halo maneh. Ya kudune lah. Apa Yep. kowe ra kelingan? Kelingan apa ora? Dadi apa kowe ora kelingan gegojegan karo aku Kang Baworo ya iya nyung sing nengah ngene yo mas yo mas yo mas yo mas ya terus jagong kari longgo-longgo geser maneh Mbak Wiwin ngaturi Pak Kadus saking Kedung Benda ngendikane Pak Kadus badhe duet kalian Mbak Wiwin tunggal umpama kan ayang-ayang monggo pun aturi Mbak. Dodo. Ayo do. Dalu Bapak Kadus matur suwun rawuhipun mugi sedaya mangke berkah. Badhe duet saestu kali Mbak Wiwin. Lah nggih niki. Lagunipun menapa Pak Kadus? Umpama nggih. Umpama kenging. Ya duet. Kok milih Mbak Wiwin niku keng napa Pak Kadus? Lah nggih jan sing keton mencorong niki. Mencorong. Bisane mensorong niku enten Pak Lampune niki. Wiwin seniki dadi randa. Oh, nembe ngertos niki. Bulane jenenge Wiwin Sindong ini. Oh, Wiwin nggih. Rondo. Jan mencorong temenan nggih. Menan kok. Gula-gula dewek sing rombongane ngger weruhin, Mbak. Ayo niku, Pak. Salam. Salam. Oh, Apa jane? Tadi salah tingkah nggih, Nggih. Mas Petruk lah. domong kok. Iya. Gula tebi-tebi saya kebumen benger weruhin, Mbak. Lah Wah, pendeken ya. Pendek. As power pendeken lah. Pendekan sinden gula sing siwek viral niki, Pak. Mangga gula pasrakan kali Bapak Kadus mangga. Didueti mawon. Betah kondur nggih mangga. di. Ya melasing nang omah, Mas Bawor. Melasing nang omah. Kau nggih. Seneng nang panggung mawon niki lah, Oh, seni iki. nggih leres. Sesama Kadus mboten nggih kaya niku nggih. Pak. Mangga duete sing apik monggo. Sareng Bapak Kadus Kedung Benda. Umpama
Pripun? Lagunipun umpama. Nggih. Kantun ayang-ayang nggih. Nggih, monggo. Ganti sindene sing wetan dhewe Sing Pak nika Kadus. prawane. Monggo Mbak Irma. Niki Monggo si Wasik. Arbima. Makin di hati. Hati. Ayang-ayang bersama Mbak Irma Sekar Bima. perawan. Ciblone. Nah betul Pak. Mas wong ayu tak jaluk ojo sele katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba wasik Perawan pasti waluyo, Mbak Satiran. Perawan iki lho.
Nggih, manuwun Pak Kadus. Samenika kantun giliranipun Mbak Ayu bojo loro kalian Mbak Rini saking Garing Gaul. Mengko bablase podang kuning saking sing pun maringi gethuk. Telu yo sindene. Kali Mbak Sikus napa Pak? Sikus. Oke. Muluroji sirah umat rapi soturu abang biru lampune disko. Yo jajal semayan golek nembang kira-kira bisa pas apa ora yo catelu. Sahatani senyum pemanis mengandung cinta. nuwun usaha tani kantun giliranipun muji lagune nganggo podang kuning yen liwan lajeng kok kudu yen yo Gus oke kok gebras sing gebrek Gus esuk kawan wong sing yen ya kudu yen bae esuk awan bareng maning apa ya tok siji sikus esuk awan ya lucu ngomong iki saling kri iki pasangan ideal Pak sugeng rawuh Pak Arasu
Jadi dihibur ya. Leyang tak sama Bitslo ingepan Kebencangan tak ini Kayak gini ya. Sahabat demen Sarwi koce Dewe kali bencokan Kayak ini kan. Jadi sikil tengen karo sikil tengen maju bareng. Orang nganggo instrumen kok. Esok awan. Penampilan dari TK Pertiwi. Iki jenengane penari sing pas karo kendangnya kaya ngene lho, Mbak. Juara 1 tetep Pak Sugeng Rawuh. Nggih Pak Rawuh, jelas niki. Ojo jagong, Den. Ojo jagong. Wis ana siji maning sing lucu banget. Pak Rawuh wis main. Nggih. Boleh menghibur Hendi nganti geget. Kapan maning, Gen? Wis jajal ketemune maning tanggal 1 pokoke sisuwe ketemu Sugeng Rawuh. Matur nuwun. Ki arep ana rembugan tanggal 5 tapi apa gawak kru apa ora yang ngurung ngerti kowe takon mijo kowe. Ya ora apa-apa ora gawas. Arep ana dadakan tanggal 5 nang Semanding tapi nyong kowe bingung ge gawak kru apa ora gamelan kene apa gamelan kana. Asale ketuane mijo. Mijo biasane. Kepripun nek Biasane mijo ki sing digawa Pira? siji utuh. Gergawe wis ora. Siki sing digawa nang mijo beda maneh. Sinten? Syariah. Terus Elvi sih nang Mbah Suman. Aduh, harap kepiye kan. Pokoknya tanggung jawab ke Jo. Ya ora apa-apa nek meja ora tanggung jawab. Elvi kon dandan dolalak ya Jo, ngesi ke Jo. Tanggal 5 gue. Niki urung genar bukannya gawa rombongan Gresik tanggal 1 wis genar. Nang alun-alun manunggal gombong sing tanggal 5 nanggone Ibu. Nggih, gerakan Sugeng Kondur Ibu Kapolsek menika. Nggih matur nuwun Ibu. Ya siji meneh Mbak. Monggo. Nganggo sing mau Mbak, rondo sinden. Iki calungan iki ngomar mayan kok coba-coba. Randa sinden. Randa sinden sarenge mesti ijing pakrat kata kuning rambut
Marmayane anyar atine ku besar iya Joko Duto lan Oke, Pak. wis suwarga ora mikir watate mau mesih ning nguri rawan roh ati Tayang ya tahu-tahu si Bawor lan Petruk padha suka mari syukur lho kok ngono garing boten nate-natene wong dalu kula ngimpi ngimpi apa ngimpi kula niki kecemplung segara rama kecemplung segara ngimpen gue mau perangane ana telung perkara titiyoni Gondoyoni puspa tajem Titiyoni impen wayah sore mung panggodaning jim setan prikayangan ilu-ilu banas mati nglengkrek balunga canda ora ana perlambang apa-apa tole dan menawi gandayani niku napa Gondoyoni madyaratri utawa tengah wengi